Hey Tom, akeh banget umplungnya sing dibuang. Kowe pasti wis ngecat akeh. Iki bayi Hector. Apa dheweke dicat dino iki? Hey bayi Hector, pengen dicat piye kowe dino iki? Wow, lowo. Keren banget kuwi. Kene opo njaluk lowo? Kowe kepengen mabur ing omah lan medeni? Ide sing api. Dheweke ora bakal weruh. Tom wis siap mulai. Awale, kowe kudu nglindungi matamu karo kacamata. Disemprot cat ungu. Ungu kuwi werna kang apik ya, Tom. Bener, bayi Tom. Anggur kuwi ungu. Apa kuwi arep ngandum anggur? Oh, Tom, koyoke kuwi wis apik kentekan cat ungu. Meh bayi entek. Kue durung rampung bayi Hector. Ojo ngindik. Detil bakal marake kue katon nyoto bayi Hector. Koyo irungi lowo. Opo cete kerio? Meneng bayi Hector. Tom arep nepakno. Apa sing kok golek saiki, Tom? Kuping lowo, pastine. Saiki kowe bakal bisa krungu bayi Ben bengok nalika dheweke nyawang kowe. Apa maneh, Tom? Oh, siung iku katon mrawasno. Mantep. Tapi aja sampai nyokot bayi Ben yo Hector. Detail kang apik Tom. Wow, lar lowo, apik banget. Ono sikilmu bayi Hector, tapi ojo gelantungan kaya lowo yo. Lah, kui bayi Hector, Tom wis mari. Kerja bagus. Seneng-seneng yo medeni kancamu bayi Hector. Dadah konco-konco, sampai ketemu mana? Bengkel Cat Tom. Hai konco-konco, arep neng ngendi kok kesusu? Asterix lan Obelix? Apik kui. Hai Tom, siap kerja?
Oke, apa sing paling dhisik? Ojo sumlang, Francis. Kui bisa mengko maneh. Kacamata kanggo jaga matamu. Apa sak banjure, Tom? Pastine, kudu katon kaya wong. Saiki katon kaya nganggo celana. Saiki waya Carlo. Nanging Francis durung rampung. Kowe arep ngecat Carlo nalika Francis digaringake? Apik banget. Awale kita kudu njupuk bagian Carlo, oke? Saiki kanggo cat. Apa iki aksesoris e? Carlo bisa bali menyang celana iki? Iku angel kanggo Tom masang iki ing kowe. Cocok iku. Wis arep rampung, Cah. Kuwi butuh aksesoris liyane? Apa, Francis? Beringasmu gatel? Kue kuat kaya Asterix saiki. Kue bisa ngatasi. Enteni sakdelut engkas, konco-konco. Tom duwe barang khusus kanggo kue. Iku jamu ajaib. Iki bakal gawe kue kuat lan cepat.
Wow, kowe cepet banget. Saiki kowe bisa nyusul Jerry lan dhewe iku mobil balap. Sampai ketemu maneh, seneng-seneng, tapi aja ngebut yo. Kerja apik dina iki, Tom. Matur suwun banget. Dadah konco-konco. Apa kang dilakoni Marley? Kowe pengen nyoba tindakan luwe angel? Kowe bakal dicat kaya Hulk maneh? Kepiye carane bantu kowe? Oke, ayo goleki. Hai Tom. Marley kepengin dicet kaya Hulk maneh. Apa kue bisa bantu? Mesti kosong matu kue sing pertama. Saiki apa? Cat ijo? Bener. Abang, biru, kuning, putih, lan ijo. Apa kue siap, Marley? Rodo gede, api, ungu. Kanggo celonone, mesti. Luar biasa, nanging ono sing ilang. Luar biasa, kue katon kaya Hulk. Ojo gawe mabuk. Ojo podo sumelang para bayi, mung Marley. Dheweke perjalanan nindakake trik anyar. Menawa kue bisa nonton. Marley, apik tenan. Kowe kudu hati-hati karo doyo iki.
Sampai ketemu mana konco-konco. Dadah kabeh. Hei Rocky, arep marang endi? Kowe arep budal marang bengkel cat Tom? Abi, arep dicat opo kowe dino iki? Mumi? Oh, serem banget kowe. Ah, supaya kowe bisa medeni Penny lan Hector, koyoke bakal seru kowe. Sampai ketemu ing bengkel Tom ya Rocky. Tom? Tom? Tangi? Sugeng enjing konco-konco? Utawa sugeng dalu? Ora ana wektu kanggo turu. Kue ana pelanggan sak dulu tengkas. Ah, iku pasti si Rocky. Mlebu Rocky? Lah, saiki apa sing ana ing pikiranmu Rocky? Tom, Rocky kepengen dadi mumi. Apa kue bisa? Ora, bayi Tom, ono ide. Bayi Tom, arep lapo kue? Yen ngono, kita mau ngenteni lan nyawang. Hai Amber, dadi iki mau kue sing ditelepon bayi Tom. Perban, ide api. Matur suwun Amber. Oke, bayi Tom, saiki tergantung kue. Apik bayi Tom, Rocky, kowe meh mirip kaya mumi. Tom, apa maneh? Oh, apa iku cat mengkilat? Apa kowe seneng karo pacaan iki, Rocky? Apik banget. Tom, apa Rocky siap ngeprank kancane? Matur suwun Tom lan bayi Tom, kerjamu apik tenan. Iku mung guyon Rocky. Dadah Rocky. Dadah konco-konco. Sampai ketemu mana. Hei konco-konco. Katon koyok seru. Apa sing salah Katie? Kowe ora diolehi gabung amarga ora duwe pedang?
kowe bisa makeover ing bengkel Cat Tom kanggo gantine. Lawangnya tutup. Nanging ono cahaya saka jero. Jajal udah ake bele, Keti. Hai konco-konco, lagi nonton opo? Star Wars? Apik banget. Nanging, Keti arep jaluk makeover. Apa kowe bisa ngaso saat dilut filme? Matur suwun, gagasan apik kanggo dadi aki X-Wing Bayu Tom. Awalnya kita kudu busek bagian-bagian. Sudah siap. Kowe bener. Iki cat rumit. Ayo gunakan semprotan putelan abu-abu kanggo lapisan dasar. Lancet abang lan kuning kanggo rincian. Saiki detail-detail ya nih. Yo, kita bisa nambah fitur menarik saiki Bayu Tom. Iki bapakmu, gowo bagian-bagian nih. Unit R2-D2, lan-lan. Dewe durung rampung, Bayu Tom. Kowe bisa jupul cat abu-abu nalika bapakmu jupul kokpit. Ayo cat rodane. Lan pungkasan akhir. Kokpit. Kowe katon apik dadi Star Wars X-Wing, Katie. Matur nuwun kanca-kanca, kerjamu apik tenan. Wow, delok. Koyo iki diperhatiake caca lanang. Tyler. Tawananmu melayu amargo kue deleng Keti. Apa itu makeover X-Wing-nya? Kue bakal dolan karo Keti saiki yo. Apa?
Seneng-seneng yo kabeh konco, sampai ketemu maneh. Hey Steve, koyo iki kowe mergawe abot. Kowe luwih seneng delok SpongeBob? Hey, ngerti ora? Bengkel Cat Tom bisa dadekake kowe SpongeBob. Arep rono? Ayo. Hey Tom, Steve arep katon koyo SpongeBob. Kue bisa dadekake? Apik banget. Aku ora sabar nyawang. Apa sing pertama, Tom? Kue duwe warna kuning sing rodok seje, Steve. Iki bakal sempurna. Koyoke apik. Apa meneh? Ah, tak garang kuwi kanggo klambine. Bargono opo? Celono? Wes katon kaya SpongeBob, Steve. Ijo, ha? Apa nih SpongeBob sing ijo? Spon kanggo ngecat spon liane. Oh, aku ngerti saiki. Wow, kowe bener-bener katon kaya spons, Steve. Saiki apa meneh? Aha, apa sing kok temokake ing dhuwur kuwi, Tom? Kanggo apa barang kuwi? Oh, iku kanggo untune. Apa sing kok pikirake, Steve? Aku setuju. Kue mirip banget karo SpongeBob. Kerja kang apik, Tom. Apa cat anyar iki sing kok butuhake, Steve? Aw, aku seneng kue seneng. Kerjamu apik, Tom. Bali mergawe maneh. Aha, kue ora kerja.
kue nyebul pelembungan koyo dene SpongeBob. Seneng kue seneng karo tampilan anyarmu, Steve. Sampai ketemu maneh. Sampai ketemu, Tom. Kerja apik dino iki.